pertama itu ketika hendak tidur, silakan siapkan foto target yang ingin Anda tundukkan sukmanya. Bacakan mantra tunduk sukma sebanyak 113 kali. Mantranya berbunyi Bismillahirrahmanirrahim, Kun fayakun, kakemi kakang kawah adi ari-ari, sedulur papat kalimo pancer, metuwo ono ing nur cahyoku, singkaton sumrambah ono ing ati lan pikirane. Sebutkan nama orang yang Anda tuju. Gawe yen bingung, yen durung bisa nyanding marang jabang bayiku, sebutkan nama Anda. Teko welas, teko asih, welas asih, mung marang aku sing nyusup ono ing ati lan pikiranmu. Saking kersane Gusti Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.